Kur kur kur. Sarang nangon. Yang muda nih. Itu pangsap nih. Ukur 4. Pama. Thank you.
3 ini. Kluruke lho, Tan, kluruke iki piye nang? Tawae. Lha iki yo burasan, Tan. Burasan. Gak. Beda sare pitik. Iki godhong. Putih iki lho. Nggon aku arep tak obatke somo. Eh? Somo tang ini kapan? Nek wis mari kok kaya ya, Tan. Tak obat, wis obati kok. Wak warik ta nganggo anu. Aku ku